Sindur binayang kang warirta pratandha lamun antuk sekalingga mudha dimakang ripe saking Kanjeng Ibu. Kang warne sirta pratandha sampun antuk sekalingga mudha dimakang ripe saking Kanjeng Rama. Kanjeng Rama katon amboyong ingkang putra. Parang dene Kanjeng Ibu amatak widangan karan kawan kene kena den wastani anjur ngilampah. Tutpuri handayani Kanjeng Rama ngenya kegulak anggendho marang ingkang putra. Anggendho marang ingkang putri. Arsa kalanggahaken bathing damar rencana minangka pratandha jejaring asepuh. Satu menika ratah rambat minggah sidi inggil binaturata Kanjeng Rama inggih menika Bapa Samar. Bapa Samar sekarang Ibu sisian inggih amboyong ingkang putra. Sampun dumugi sasana kalenggahan. Sasana bathing damar rencana. Tanggap ing sasmita Kanjeng Rama bobres pecah, bobres tindak senajan sampun linggah binaturata tansah mamung wujud ngarsanipun Gusti parandene sindur binayang kang warni rekta kang cita kalolos panjenengane Ibu Dewi Sepuh. Satu punika Kanjeng Rama tanggap ing sesmita sigrengan dari lampahing adicara bobot timbang. Punapa kang dados wedhi bobot timbang satu punika mekati bobot ing kawibawan. Nanging adeling Gusti boten banci dingayana ayat marang ingkang putra. Ing atos Kanjeng Ibu. Piye rasane atimu bapakne atiku wis bolong Ibu? Ora tak anggap anak mantu senajan putra mantu. Lenggahing rasa gumunung pangrasa rasa kawan pangrasaku anakku dhewe ibune. Syukur yen kaya mangkono bapakne. Paripurna lamampahing adicara bobot timbang. Tanggap ing sasmita aniti busana. Mbah Kani wedding tanggap ing sasana sigrengan dari lamampahing adicara tamen jero. Katawis astanira Kanjeng Rama. Ditahan, Mak. Anakku nggih Ari. Wiwit dina iki siramu tak isuda dadi pangembating praja tekesi dadi kepala keluarga ya boleh. Besok yen kagungan putra kawan putri aja banci dimanaya marang putra putrimu ya Le. Demana manembah marang Gustimu liwat agamamu ya Le anakku. Kanjeng Rama pangestokaken dawuh Kanjeng Rama nanging sampun ngantos wonten kedhoke Mapak besane, Dek. Kano. Kano. Kano arek wedok-wedok mau dikanggoni ora langsung apa piye? Sakit sama jenenge. Mboten apa Langsung. satu menika tanem jero sampun paripurna. Ibu Dewi Sepuh ingkang utama sigra tanggap ing sasmita sigra ngandhani. Iki sing jalan. Apa langsung aku ngene? Ya wis. Ibu Dewi Sepuh sigra mundi wontenipun kacar kucur. Punapa tekan dados wedhining kacar kucur satu menika dudu sanak dudu kadang dadi sedulur. Apa tekan dadi isine satu menika jagung kawak, deli kawak, godhe kawak, kapas kawak lan arta kawak. Amangya kula manungku puja ngarsanipun Gusti Mudya kawak beras parine. Sik ngenteni. Diajen garwanipun Kakang Dajeng. Ayo siramu kakanti iki guna kaya anggone Joko sedurung adi sandang kelawan Kakang Dajeng.
1, 2, 3. gampang ngono ya diaden Kakang Mas niki Kakang Mas mangestokaken dawuh Kakang Mas satu punika kacar ucul ingkang sampun kaparingaken ingkang putri utawi ingkang badhe tumuju ngarsaning Kanjeng Rama lumampahing adicara sinipun sengkong pedaringan Kanjeng Rama tansah jumeneng lan ugi tansah manungku puja ngarsanipun Gusti Tutupi foto, Pak. Diajak kamera ke sini dulu, Kak. Kanjeng Ibu iki guna kaya nggone Joko Setono pabisan lawan pangan Ibu tampan Kanjeng Ibu badhe kawula singkong pedaringan dadi obah kanowah yen dudu kersane Gusti Allah ingkang mobalan kanowah Ibu anakku ya anakku bakal tak singkong pedaringan dengir Sabtu punika paripurna lumampahing adicara sinten sengkong pedaringan Paniti busana kangge gedung sidrangan dane lumampahing adicara dar kembul punapa tekan gadis dados kedaharanipun sabtu punika sekolah panjang kunjul sekolah panjang ilang amangge wala manungku puja ilango balak sengkalan ilango sugertani ilango sarap sawani parandini sepul punar kang gambarake bates kang munar-munar mugia saged lebar luar ing dinten Kamis Kliwon iki sepul kuning minangka hamuli petri sederekipun kang rupa kuning ingkang jangkung wiwit donya ngantos delahan Satu kali lagi ya, saling stop ya. sabtu punika sepul panjang kundul sepul panjang ilang diajeng garwanipun Kakang Diajeng ayo siramu tak kanthi kembul busana Andrawina iki dedarane Ratu Agung Binatara ing pengajap ilang balak sengkalane awake dhewe Diajeng Kakang Mas niki Kakang Mas mangestokaken dawuh Kakang Mas paripurna lumampahing adicara dar kembul paniti busana Ibu Mini sepuh ingkang utama sigra ngatani lumampahing adicara angunjuk serbat degan punapa tekan dados wardining serbat degan satu punika amangge wala manungku puja ngarsanipun Gusti mugi enggal dipun paringi momongan Diajeng garwanipun Kakang Diajeng Kakang Mas nggih Kakang Mas mangestokaken dawuh Kakang Mas ayo Diajeng siramu tak kanthi angunjuk serbat degan supaya awake dhewe enggal diparingi momongan Diajeng Kakang Mas nggih Kakang Mas mangestokaken dawuh Kakang Mas paripurna lumampahing adicara ngunjuk serbat degan paniti busana 1, 2, 3 dilepas, Kak. menika tanggap ing sasmita sigra ngatane lumampahing adicara pangabekten Durung kalolos dening panjenenganipun ingkang garwa awit datan prayogi lamun sowan ngarsaning Kanjeng Rama beto sikep begaman sabda punika
bereskan campur kalau lajengipun panjenengan ingkang garwa Canelo ugi kedah uwal saking hangganipun Canelo ugi sampun ungwal saking hangganipun risang pinanganten putri Kanjeng Rama sampun lenggah gading dampar kencana hanampi rawuhipun ingkang putri dalah ingkang putra lamat-lamat lamun padha melenging sasmita Ibu kangge ngol kula danguning sangang candra dasahari aku biyen nang jero alam kandungan ibu suwene 9 wulan 10 dina Ibu parandene kula ngantos dewasa niki kula dereng saged bales budi dhateng Kanjeng Ibu kula dinten menika sampun kaladuk kapundhut lamaing permanda silaing mong akrambi Ibu kula kedah welados dhateng Kang Mas Ari Bu lajeng benjang menapa kula saged bangsul bales budi dhateng Kanjeng Ibu agunging pangaksuma jaluk sepura ya Ibu kula sowan marang ngarsaning Kanjeng Ibu namung nuwun donga pangestu Ibu mugi sedya kang kula candhi saged kaleksanan Ibu kadya sumat ndal rasane ngati panyogame kang putra sajuga tumetes deras waspane tan kuwa jroning kalbu ngondo-ondo kene nggih putriku sing tak gadang-gadang ya nggih Kanjeng Rama kang ukir jiwa raga kula Kanjeng Rama miwiti lair brojot pesat saking garbaning Kanjeng Ibu nanging Kanjeng Rama kang bopong-bopong kula lenggana cupeting pangertosan kula Rama kangge napa donya brana kathah Kanjeng Rama kangge napa derajat pangkat Kanjeng Rama lek Kanjeng Rama bapa samar boten maring idi pangestu palilah dhateng kawula ingkang cacih betahaken pituduh dhateng Kanjeng Rama Bapakku dinten menika Kemis Kliwon kula sowan marang ngarsaning Kanjeng Rama kula nuwun donga pangestu Bapak gesang madya padha nggih kula lelumban paringana slamet guyub rukun Kanjeng Rama kula badhe belajar omah-omah Bapakku anakku nggih sekabeh ngatur mutak tampa ya nggih nanging bapak kelawan ibu bisaning mung ndongaake ya nggih muga sedya suci kang mbok candhi bisa kaleksanan lestari nggon kita jejodhoan ya nggih anakku Kanjeng Rama pangestuaken dawuh Kanjeng Rama Sung tampa panyung kemira moga
mantuk berkaing Gusti anggeni roba braya Bapak Ibu sampun paripurna lumampah ngati cara panggih satu trepindo durika panggih warangka pukasan gegeh rong gagas daging rong tempel balung rong teklek wis manunggal nunggal tekad nunggal setya nunggal karep nunggal jiwa paraning setya saperlu lelayaran tumuju ngayahi samudraning pisang pramila mugi-mugi risang kirangan putri kala kakung anggenipun badhe lelumban tansah ayu kalis ing sampi kala matur sembah nuwun.